Tak warai ya, carane sujud sing murni ora kok suwe-suwenan sujud badhe ngecap mboten. Gampang ya. Niku urusan suwe-suwenan kalian nganggo karpet napa mboten. Jadi niki mana cara nyanyian ku sujud suwi kok ora ngecap. Wah, karpet ku halus dadi ora. Wah, iku terus nakalan ukuran kok ngono iku ukuran opo. Ngeten kula warai. Kata sujud itu sebetulnya di Al-Quran itu digunakan berkali-kali. Dan inti maknanya itu ketundukan sama semua kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun kersane Allah itu kadang tidak sesuai nafsu kita, tidak sesuai keinginan kita. Sujud yang kayak di sholat itu sudah sujud ritual, ritual mahdoh, yang memenuhi aturan-aturan fisik. Itu beda dengan sujudnya hati yang tidak terkait dengan aturan-aturan apa? Fisik. Jadi misalnya gini, kalau contoh dari fikih dulu. Kalau kita sholat, itu kata Rasulullah, أمرت أن أسجد على سبعة أعظم. Kita ini disuruh sujud, ada tujuh anggota tubuh yang harus nopo sujud. Ini الجبهة، واليدين، والركبتين، والقدمين. على سبعة nopo أعظم. Ini mulai bathuk, dua telapak kaki, dengkul kalih, kalian قدمين kalih. Terus orang-orang fikih nambahi syarat sahnya مع تحمل يسير. Agak ditekan. Cara kifat, rodok dipancat. Mana nak kiai-kiai sing fanatik ngono. Sujude muridnya kok sikile ku angga-angga duduk dipancat, goblok. Mulane kiai-kiai pondok iku sajadahe cepet ngecap ning dengkul lebih napa? Sikil. Mergo syaratnya kudu napa? Dipancat. Oh, macam ya mang orang fikih itu nambahi syarat مع تحمل يسير, sedikit ditekan. Terus untuk jabhah syaratnya tidak ada penghalang. Jadi misalnya langsung bathuke kena nggon sujud. Ya, bathuke harus kena nggon sujud. Cuma itu udah harus bathuk semua. Potong kiai sing fanatik kamu moto nganti ngeten mboten niku gak bisa berlebihan. Pokoknya sujud lah. Nah, kula ora fanatik, kula nggih biasa mawon. Mergo wis carane. Nah, ini yang secara fisik aturan fikih. Jadi itu tujuh anggota itu harus nopo? Sujud. مع تحمل يسير ditekan. Tapi kemudian ada aturan-aturan secara rohani. Ini hubungannya jenengan dengan Pangeran. Ini saya contohkan paling gampang. Ketika saya punya uang 1 miliar, atau saya punya anak yang saya cintai, atau punya istri yang saya cintai, atau punya jabatan yang saya cintai, saya itu tidak pernah janggal. Misalnya saya punya anak itu tidak pernah janggal. Kenapa saya punya anak? Wong saya ada ikut bikin jantungnya, bikin hatinya, bikin matanya. Kok tahu-tahu itu milik saya? Saya punya istri. Ora melok ngrumat mulai cilik, ora bisa ngatur jantungnya, ora melok ngatur pernapasannya, paru-parune. Ngerti-ngerti dikeloni, daku, itu bojoku. Kita ini tidak pernah janggal ketika dikasih, ketika mempunyai, paham ya? Tapi ketika itu diambil Tuhan, anak kita diambil Tuhan, istri kita diambil Tuhan, harta diambil Tuhan. Kenapa ya Allah, Engkau memberi musibah ke saya? Iku mesti Pangeran janggal, cek goblok, kowe pas duwe ra mbok takokno. Pas ilang mbok takokno, sama-sama janggal. Kalau kita fair sama-sama, coba apa alasan Anda punya? Apa kowe melok gawe mripate bojomu, gawe mripate anak? Apa alasan Anda punya? Lah, aku yakin mlebu swarga lewat paham saya ini. Mulane gunane ulama ben nerangno detail. Lho, kalau sama-sama janggal, kamu punya juga harus janggal. Apa alasan Anda punya coba? Apa kamu menciptakan jantung istri Anda? Anak Anda? Apa kamu menciptakan orang ini mencintai Anda? Jika kamu merasa punya. Tapi ketika hilang kamu janggal. Ini kan curang sini. Harusnya saat kita punya itu juga janggal. Kalau kowe fair ngakoni nek Allah sing duwe. Bojo mbok keloni paling banter umur 20 tahun. Iku anake wong. Yang mengatur sistem pernapasan, jantung dan semuanya Pangeran. 20 tahun wae Pangeran. Bareng diakadno kowe celek itu mbok aku wae. Bareng mbok aku wae mati mbok tangisi. Kenapa Gusti kula sing untuk musibah, orang lain tidak? Makanya Rasulullah itu hebat. Makanya wong sing roh Nabi tenanan tetep ulama, orang khusus kamu kamu ngandel kula. Mustafa mungkin wes sama kira tak syafaati gak mlebu swarga. Kulo sering ngomong. Kowe iku mau urun khusyuk. Tapi gak tau mikir agama. Mun kula sering tanya ibu, ning minyak kula tok ati tenan. Kapan nih maksudnya? Tapi dia apik tobat gelem ngaji, paham. Khusuk sing rutin gak Mustafa gampang ngilang. Cara ora dibuat tes itu gampang nopo? Hilang. Lho mboten, coba kalau sampai cara berpikir gitu. Makanya ketika Sayyid Ibrahim kapundut, Sayyid Ibrahim putrane Nabi kapundut, dan beberapa kali cucunya Nabi kapundut, itu Nabi ngendikane, ya beliau sebagai manusia nangis. Tapi Nabi ngendikan pertama yang didawuhkan Nabi apa? Saya ini apal persis hadisnya. إن لله ما أخذ وله ما أعطى. Ya pancen wae Pangeran, awal-awale sing duwe. Pangeran. Saiki dijupuk Pangeran. Karena Nabi sadar, Nabi ketika punya pun tahu kalau itu milik Pangeran. Itu hebatnya seorang Nabi. Kalau Anda betul sujud ke Pangeran, pas punya aku juga harus janggal. Misalnya saya kok punya jantung, Gusti. Lo coba sampai naik cuci darah, lagi sadar fungsinya jantung. Jantung itu diumbah 4 jam. Nak ora awake melempok. Sekarang kita punya jantung biasa saja. Kita tidak bisa ngatur organ jantung kita, nafas kita, paru-paru kita. Kamu tidak pernah janggal. Tapi ketika itu dikai penyakit, Pangeran kejanggal, kuna Gusti untuk musibah klotok liane bo. Berarti kamu belum sujud betul sama Allah. Nak kowe wis sujud tenan, nak kowe janggal ya janggal mempunyai. Jadi adil, pas duwe ya napa? Gusti, karepe jenengan piye lho? Kula niku ora melok mripat kok mripat. Lah iku apik. Paham nggih? Gusti, karepe jenengan piye lho? Kula ora melok duwe jantung kok ujug-ujug duwe. Kula ya ora melok gawe, ora melok tuku, ujug-ujug duwe. Karepe jenengan sepun? Lah nek kowe janggal ngono apik tenan. Ora kok pas hilang baru napa? Iku goblok, urung sujud. Berarti urung napa? Mulane kowe sampeyan rawan geblak napa sujud. Lho, mboten iki tenan, tak warai. Lho, kula niku tak bila-bilani tenan. Kula niku mboten sombong. Kula tumbas kitab niki niku teng Pasuruan niku saking angile golek. Wonten sing cerita. Gus, wonten Gus tiyang gadah kitab niki. Jenengan tumbas mawon. Bukan apa, memang kitab ini mau nangga. Saya itu dulu ngira itu kalau pas saya ke Mekah, itu mau beli. Itu sudah saya siapkan uangnya. Ternyata Allah menghendaki lebih cepat. Lalah wono wong cerita, mboten jarak cerita. Gus, kula niku ditafsir Tobari. Firasat kula niku jenengan saged maca. Dadi yo ora firasat yo tenan. Cangkem ngalim tenan barane nopo firasat. Oh, cangkem elek. Walhasil sapi itu memang masalah. Makanya kalau latih, sujud maknanya ketundukan. Mulane ketika langit bumi itu digawe, ثم استوى إلى السماء وهي napa? دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها. قالتا أتينا. Jadi ketika Pangeran gawe langit bumi diomongin langit. Eh, langit bumi, kayak arah aku Pangeran, nggih ngertos Gusti. Artinya apa? Ya tetep kabeh-kabeh terserah jenengan, ora terserah kula. Mulane kowe kudu manut aku, cek nurut cek kepeksa. طوعا أو كرها. Kowe nurut aku cek nurut sukarela cek kepek. Terus dari langit ke bumi. Sukarela yo kalah. Maksa kehendak ngene apa? Kalah. Mulane dari langit bumi أتينا to. Waduh, nurut aku sing padha ora iso nentang. أتينا napa? Nah, mulane kula mbek jenengan. Kowe kepengen sugih ora mesti keturutan. Nentang kersane Pangeran ora mesti keturutan. Atuk sujud wae. Atuk napa? Sujud. Ini penting kula aturaken karena kita ini sudah lama sekali bodoh. Kenapa kalau kita kehilangan itu janggal? Sementara kalau mempunyai tidak. Harusnya kamu canggih. Lo coba dalam hukum dunia, untuk punya syaratnya apa? Kudu mergawe, tuku, dikasih orang, dapat hibah. Kita ini untuk punya di dunia itu repot. Tapi tahu-tahu kita punya jantung, punya paru-paru, punya sistem organ tubuh. Bu aku nih WM, kapan kamu punya itu? Kapan kita tuku yang Pangeran? Kapan kita untuk pengumuman ke Pangeran itu dihibahno kowe, dikekno kowe? Kapan? Kan nggak tahu. Di sertifikatnya jantung nggak betul. Di sertifikatnya paru-paru. Enak ngaku mbok WM. Bar iku bareng ilang kowe protes Pangeran mesti. Mulane aku maca hadis إن لله ما أخذ, kula nu nangis. Berarti nabi tenan, hebat tenan. Kira ora paham maca ngono biasa ae. Mergo bingung maknane tok. Itu sujud. Itu hakikatnya napa? Mulane wong alim sing para Pangeran ku, misalnya Mustafa sujud ping pindho, ambek kula mau si akeh kula kan ya. Bodene salat pinggir Ka'bah ping 1000. Mbek kula ora usah salat pinggir Ka'bah cek mulya kula. Mergo dawuhe Nabi, wong alim mikir sak jam luwih apik timbang ibadah wong bodho 60 tahun. Paham ya? Padahal kula niku mikirnya ora trimo sak jam. Sedina 24 jam kula turu rata-rata 6 jam itu ndak mesti. Mau dipengno ibadah Mustafa gak kuat ini. Karena kelebihannya orang alim itu tadi, dia kalau mikir tuh jitu, terus punya rumus pentingnya sujud. Wong kula niku wis wong alim, niku tiap duwe pemikiran ku syukur tenan mbek Pangeran, iya. Kenapa saya tidak pernah menanyakan Tuhan? Lho, kowe nak duwe tanah itu janggal agak disertifikat. Kowe di sepeda motor ya janggal agak duwe STNK. Sekarang kamu punya jantung, punya paru-paru, nggak punya sertifikatnya. Kenapa tidak kamu cari di notarisnya Tuhan? Kamu tidak pernah minta kan kepastian itu milik kamu. Lho, ora mesti wae ora ono bukti. Ini kok ketika hilang kamu tanya, kamu protes sama Allah. Utek temu ning ndi? Mulane mulane sakniki sing sujud tenan kok. Kudu tunduk. Lho, soal jaluk-jaluk, ngemis-ngemis donga, donga ngemis manane, paham napa? Lho, iku ape? Sing elek kan protes, tenang, ngemis ape? Pangeran ape seneng dijaluki. Saya kados kula niku, kados kula ngenten, kiai. Ya nasib kula ora jelas, gak apa-apa jaluk. Gusti, kula kadang-kadang dia nyuwun sithik mohon, Gusti, jelas sithik misalnya. Tapi saya tidak pernah, alhamdulillah saya itu tidak pernah. Dungo jelas nasib ning donya ora. Kula ora kepengin dadi wong bodoh. Kali nasib saya secara materi ku jelas. Paling banter umurku cek 40 tahun kan. Gue nak iso aja repot. Oh, kula niku ndonga bojo kula nganti wedi. Seneng lho Gus jenengan jenenge mati. Ya ora seneng, cuma ning donya ora prospek. Ini ya ora seneng nganti seneng mati ya ora, cuma ning donya mboten apa prospek. Misalnya kumpul wong soleh, soleh soleh ngene gitu, untungnya opo? Kumpul wong dolim ora oleh, kumpul wong soleh ora jel. Untungnya opo? Enak mati kumpul Pangeran. Mulane jare Nabi pas awake kapundhut ditugani Aisyah, ditugani Fatimah. Terus ada Sayyidina Ali, ada Sayyid Fadl. Itu Nabi tanya gini sama Fatimah, "Ya Fatimah, andaikan kamu disuruh berteman sama Allah sama berteman kalian-kalian, milih mana?" "Ya tentu ya Rasulullah, saya milih berteman Allah." Terus Nabi, "Saya juga demikian," terus kapundhut. Jadi itu ya memang orang-orang baik itu begitu. Nah, melarat lah kan ra wani mati. Itu. Dan melarat utangnya kayak kasusnya kayak, tapi jenenge urip sumpah guys, masya Allah. Entah cara berpikir Anda, entah kayak apa, saya tidak tahu. Tapi itu faktanya, paham ya? Mohon kalau baleni malih. Jadi makna sujud sebenarnya itu paling enggak tauhid kami itu benar. Bahwa jantung kita, istri kita, anak kita, pangkat kita, semuanya wa Allah Ta'ala. Itu disebut di Quran, ولله ملك السماوات والأرض. Kalau Allah sudah yang punya, kenapa ketika Allah ngambil kowe terlalu berlebihan protes? Susah oleh loh, guys, ya, susah boleh. Sama seperti ketika Sayyid Ibrahim kapundut, kata Nabi, "Ini milik Allah. Sekarang Allah mengambil. وإنا بك لمحزونون." Sungguh Ibrahim, saya ini susah. Tapi meskipun saya susah, ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. Saya tidak akan komentar, tidak akan ngomong kecuali sesuatu sing diridani Pengeran. Ini ku إنا لله ما أخذ وله napa ma. Ini cara jalane إنا لله وإنا إليه napa. Ini penting kalau aturaken, sebab sujud yang kayak kita di sholat itu tidak menyelamatkan kamu nanti di akhirat. Buktinya wong munafik zaman ning dunya sujud. Tapi ketika dites ning akhirat atau gak lolos maksudnya ini. Mergo sujud ora tok ati. Wong munafik ning dunya ora napa? Sujud. Ya. Tapi nanti ketika dites di akhirat, sujudnya itu rai. Itu disebut وقد كانوا يدعون إلى السجود. Itu nanti ketika dikongkon sujud itu tidak mampu. فلا يستطيعون. Maka terus tidak mampu. Lalu mulai saat ini latih, gitu. Kalau sampean sujud, ya meskipun sholat jamaah atau sholat sendiri, entah sekian detik, itu harus benar-benar pernah sujud. Wong Rasulullah nak muji sujud sampai ngeten. Nak cerita sahabat-sahabat, termasuk Mu'ad, Abu Hurairah. "Ya Mu'ad, kamu tahu apa pantangan api neraka?" "Apa ya Rasulullah?" لا تأكل أثر السجود. Neraka itu ra wani mangan bekase napa? Sujud. Makanya Pangeran nanti ngendikane Pangeran teng surat Fatah سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Jadi neraka asline pantangan, jadi mangan wong sing tau sujud tenanan pantangan tenan. Jadi kudune sampean iku neraka ra doyan. Malah ini gampang sampean ngetes sampean, aku golek sampean kok ora ono. Non neraka doyan warap bener sujude. Neraka doyan berarti sujude napa? Lha iku jelas dawuhe Nabi, neraka iku ora doyan jasad sing tau dienggo napa? Sujud. Mulane ke sujud kudu mulai rambut nganti ngisor kudu sujud kan. Ya minimal dilatih kayak saya tadi. Sampean makanya تفكر ساعة. Orang alim itu kalau berpikir satu jam itu lebih baik timbang ibadah 60 tahun. Maksudnya pastikan bahwa semua milik kita milik Allah Subhanahu. Wong kula misalnya apa mati, misalnya kapan-kapan kula ape mati. Ora ngarah kula nangis misalnya Mustafa nangis ora ngarah. Karena ya gampang saja. Orang-orang alim itu rata-rata kalau mau mati itu guyon. Karena cara berpikir orang alim itu gampang. Saya punya doa yang dibaca oleh habib-habib yang alim-alim, yang para-para Pangeran itu, nah, dukung. "Ya Allah, Engkau ini punya reputasi merawat saya zaman saya janin, zaman saya di kandungan ibu. Saya tidak bisa ikhtiar, tidak bisa ngatur makan saya, tidak bisa ngatur gizi saya, tidak bisa ngatur energi saya. Toh saya baik-baik saja dalam kandungan ibu saya. Padahal padha karo wong kelem, ono air tuban, mbok kadang ngamuk, bedaki pitik, macam-macam betul ya. Kadang ngujar-ngujari wong ning pasar. Paham ya? Kita ini pernah hidup di dalam kandungan, punya nafas, butuh rezeki, butuh asupan gizi, butuh oksigen. Artinya Allah punya reputasi mengelola kita dengan keadaan begitu. Tentu engkau juga mampu mengelola kehidupan saya setelah saya di kuburan, karena itu tidak beda jauh dengan zaman saya di kandungan. Ini pikirannya orang alim. Jika orang terus bisa menganalogikan, mengkiaskan, ternyata Allah punya reputasi mengatur kehidupan dalam kuburan. Ini kuburan ini bohong ini. Malah Pangeran ngendikan في ظلمات ثلاث. Saya ini punya reputasi ngelola kamu في ظلمات ثلاث, dalam kegelapan yang tiga. Lah iya toh, pertama wong sperma ning gegere bapake. Jika Mustafa ini wis gawa anak putune go ngalor ngidul kudanan adol roti, wis gawa ngalor ngidul. Itu Allah punya reputasi mengatur sistem ketahanan sperma ada di bapak. من بين الصلب والترائب bar iku ditransfer rabi. Ning gone rahime ibu. Artinya dengan reputasi sepanjang ini, masa sekarang kamu meragukan reputasinya Pangeran? Mau perkara saiki ape dipendem, wah, di kuburan dhewean. Ambek sapa? Oh, Pangeran tersinggung. Cangkemmu lah, kowe dhisik ambek sapa ngono, paham? Blok goblok lah, kowe dhisik uga ambek. Tok. Kowe ora usah takok ngono, iku ora mukmin jenenge, paham ya? Nang takoki, "Mas, kowe sampeyan mati mbek sapa?" "Ambek Pangeran, Gusti." "Yo fetise sapa?" Lah iku Pangeran saking dukane ning gone Quran, فذرني. ذرني maknane aku gak roh dhewean. Pokoke Pangeran wis ngendikan فذرني iku serodok kudu ngamuk. Aku baro dhewean, ya malaikat tukang hisab, barno aku mbek wong iki. Lah iku Pangeran ngetes ngoten kok. "Hei Mustafa, ki nek pancen ning donya sujud mbek aku, saiki tes kowe tak kon sujud. Ku nek iso sujud tenan, swarga, nak geblak neraka." Wah. Gila Timur. Betul-betul. Lah cuma sing wong mukmin sing geblak-geblak iku kok terus iku para nabi, para ulama, para wali dikei hak syafaat. Jadi para nabi, "Cung, sing tau ngaji kowe syafaati," waduh. Lah iku aku ora gelem. Ora repot. Mboten, iki tenan, iki ngaji tenan. Jadi memang kula niku krasa tenan. Sujud itu sesuatu yang mudah, itulah dilatih. Saya itu sering berdoa sama doanya para wali-wali itu tidak doa minta, tapi tak, kayak tadi. "Ya Allah, Engkau punya reputasi ngatur rezeki saya zaman saya di kandungan ibu. Toh saya sudah bernafas, butuh gizi, butuh oksigen, toh Engkau juga bisa. Bahkan Engkau punya reputasi menciptakan bapak kami Adam dari tanah yang mati. Jika kalau kita kembali ke tanah itu ya paling tidak kita ingat lah reputasi-reputasi Tuhan menciptakan kita dari tanah, mengatur rezeki kita zaman di kandungan. Paling tidak Anda itu tidak janggal atas reputasi Tuhan nantinya mengelola kita setelah dikubur. Ojo sampai kaya wong kafir terus takok أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما. Nanti ojo sampai terlintas kejanggalan kaya wong kafir, mosok wis lemah iso ditangekno. Paham ya? Lah carane ra janggal piye? Yo memori-memori reputasi Tuhan di masa lalu elenge eling. Paham ya? Lah iku sujud, ngene iku jenenge napa? Sujud. Jadi sak utekem, sak pikiranem, sak organ tubuh, sak sel-selem sujud. Makanya Nabi kalau ingin jadi orang baik, kata Nabi nak dongo اللهم اجعل فوقي نورا ومن ورائي نورا sampai وفي عظمي نورا وفي مخي نورا وفي شعري نورا. Jadi yang punya nur kita ini ora kok kowe pas sujud kok. Rambut kita punya nur, otak kita punya nur, sumsum kita ومخي punya nur. Jadi kamane sak obah-obahe sarafe penuh nur, nur tauhid, nur sujud. Mana gua nak gejolokan mbek wong alim-alim, wong abid-abid ora pati ngalim. "Gus, kula nu dalail 3 tahun, tapi ngipi kula tetep wali jenengan ya karuan cangkemmu ngono mbok omongno." Saya itu punya teman dalail 3 tahun. Wah, khusyuknya tak boleh. Itu terakhir dalail sowan kula jarene, "Kula potongan cek kalah begini." Wong karuan bakas bekas bekas bekas. Wong karuan, barang karuan bukan. Itu dia tanya, "Sirinya apa?" "Ya sirine aku ngalim, kok siri-sirinan, karuan siri rahasia, itu barang karuan mbok omongno." Ya karuan dawuhe Nabi nak nyingkire wong alim tak jam luwih apik timbang ibadah wong bodoh 60 tahun. Lah kowe kan lagi 3 tahun ya adoh. 60 tahun ora banding, malah lagi apa? 3 tahun. Wah, aku cangkemmu lho kok ngerti. Wong ngipi-ngipi dhewe kok saiki malah takok. Wong ke sowan rene ya ora ngongkon nom. Ya mesti terang api-apian, masalah opo. Tapi ya jagal tak maki-maki. Karena orang alim itu kalau berpikir itu gitu. Berpikir itu tadi, misalnya sujud. Orang mengartikan sujud ya kayak kita sujud dalam sholat. Itu memang sudah bagus dibanding sing ora sujud. Tapi orang munafik itu pernah sujud kayak kita. Ini zaman Nabi, orang munafik ya sujud, malah imamnya Kanjeng Nabi. Wong munafik nak sholat zaman itu ngimami sinten? Kanjeng Nabi, ra trimo Mustafa. Dene iku makmum mbek Kanjeng Nabi, pas ihdinas siratal mustaqim sing maca Nabi. Wong munafik yo muni amin. Ayo. Tapi karena mental atine munafik bosok, kok ngamini dongane Nabi tetep ora aman. Mergo atine gak sujud. Paham ya? Wong munafik salate makmum Nabi. Berarti nek Nabi donga ihdinas siratal mustaqim, wong munafik muni amin. Tapi tetep ngobot mergo atine ora sujud. Paham ya? Makanya nak sampean kepengen sujud bener, dimulai cara berpikir yang benar. Ya Allah, saya ini tidak pernah janggal. Kenapa saya istilahkan ini jantung saya, istri saya, anak saya, uang saya, harta saya? Kok saya tidak punya bukti punya? Sertifikatnya jantung kamu tidak punya kan? STNK-nya juga tidak bu. Surat jalan ke keluyuran yang bumi ini Pangeran apa nganggo trayek? Aku wong Rembang untuk Yogyo nganggo trayek. Oh enak ya, kuyar kuyur tuh dindi. Ujug-ujug kayak bapak ngaku Mustafa santriku kok penak. Sing gawe Mustafa sapa, tak aku santriku. Lah Mustafa lah apa ngaku aku gurune? Aku ya ora apa padha ae. Oh, padha ora jelas e. Mana buktinya, misalnya aku takok mana buktinya aku santriku? Ora di bukti ini loh. Toh, kamu nyaman-nyaman saja dengan merasa punya. Tapi pas diambil bengok, bengok. Oke lah, susah itu boleh basyariah. Tapi ini kalau terangkan. Man kulo nganti saat ini jadi ulama sering nangis. Kenapa teori teori sujud itu tidak dibesar-besarkan? Padahal inti hidup itu sujud. Simahum fi wujuhihim min atsari, dan dawuhe Nabi jelas, annar la ta'kulu atsara sujud. Neraka itu pantangannya mau mangan atsari. Jadi normalnya sampean gak mlebu neraka. Apa nang kula? Pokoke normalnya sampean gak mlebu neraka. Makanya Quran kalau muji-muji sujud tak ngamek. As-sajidun mesti disebut dhisik wong-wong sing napa su. Ketika ana wong desa sowan Nabi, ya Rasulullah, saya ini ingin masuk surga. Jawabannya Nabi hanya satu. Fa'inni ala nafsika bikatsratis sujud. Mungkin apa mlebu swarga bareng mbek aku. Fa'inni ala nafsika bikatsratis sujud sing akeh. Lah nek sujud salat lima waktu ora akeh to. Tapi nek wis sujud koyo wong alim per detik per menit sujud. Ya per detik per menit napa? Sujud. Ya nak kuat yo niru aku, nak ra kuat yo kepengin niru. Tapi nak syafaat yo jajal sih lho, wong ngel wong. Wah enak itu syafaat. Mboten ya, aku ora suwe-suwe ra mentolok wis tak. Suwe-suwe ra mentolok. Iya, suwe-suwe sakit. Tawane ngaji ya wis suwe, masih ora jelas. Ah, Abdul Qadir malah luwih mlete meneh. Mlaku-mlaku ana kuburan nangis. Dene jarene, "Kenapa iki nangis?" Jare, iya wong iki disiksa. Bareng Abdul Qadir marani kuburane, "Ya Allah, ini pernah sowan saya. Kudu ora kena disiksa nate sowan kula." Terus langsung ora bengok-bengok. Jadi sekedar sowan Abdul Qadir. Tapi nek aku mau penan sowan. Wah, aku masih aku mendapati Abdul Qadir gak. Mun kula Fatihah mboten Abdul Qadir, wah kula mboten saged kudu ngaji. Enak sowan wong alim digo sowan. Wah, dolem. Wong alim ya tukang mulang, wong alim kudu napa? Bangune tobit gambar wong. Mun ini penting kula aturaken. Jadi makna sujud itu ketundukan. Sebab itu langit bumi darani sujud. Srengenge maca posisine dhuwur nggih darani sujud. Rembulan senajan to ning dhuwur darani sujud. Karena hakikat sujud itu ketundukan terhadap kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah cuma ekspresi fisik, misalnya kayak kita sholat itu ada aturan-aturan fisiknya, itu tadi misalnya ada tujuh anggota tubuh yang kita sujud, kita sujudkan. Tapi hakikat sujud itu lebih dari itu. Itu yang ritualnya. Ya, itu yang nopo? Makanya ketika Abu Bakar itu dikatakan Nabi afdhalun nas. Itu banyak sahabat yang ibadahnya jauh di atas Abu Bakar. Masalah tahajudnya, qiyamul lailnya, puasanya. Ketika bertahun-tahun begitu tanya Nabi, ya Rasulullah, apa sekarang orang terbaik masih Abu Bakar? Ibadahnya sudah kalah dengan saya. Terus apa sih lucu-lucu ditakon. Dari Nabi, tidak. Kamu dan orang sedunia dengan imannya dibanding Abu Bakar itu masih menang Abu Bakar satu. Tuh. Kenapa ya Rasulullah? Jadi ma waqara fi qalbi. Dia prinsip ketuhanannya sudah mantep. Jadi ma waqara napa? Fi qalbi. Jadi kayaknya aku mutus kabutan. Kadoan cara wong napa? Wong 3 tahun gak penyanyi, tak omongi. Kudune ora 3 tahun dalam ilmu. Nak nyanyi aku 60 tahun. Iku wae mau banding sak jam, banding pinten? Lho, boten ancen tenan, nak ulama ancen mandi tenan. Mpun, mboten enten mandi. Saya hingga detik itu masih belajar Ihya. Saya itu punya Ihya entah berapa sampai lali. Sinaune khatam piro nganti lali. Saya akhir-akhir ini semenjak gak melarat teman-teman niku punya kitab pegangan itu minimal tiga. Saya itu punya Ihya itu yang dulu saya pakai pelajaran sampai rusak. Terus saya beli lagi cetakan DKI, Darul Kutub Ilmiah. Kemarin itu ada edisi Ihya yang komentatornya itu para habaib. Termasuk Sayyid Abdul Al-Haddad, Rotibul Haddad itu yang ngarang nopo, Rotibul. Jadi saya itu punya Ihya itu yang disyarahi wong alim non Sayyid. Sing disyarahi alim Sayyid, sampai sing disyarahi aktivis. Ini bedanya akeh. Saking seneng saya sama Imam Ghazali sampai, wah, kalau sampai ora kebayang. Mesti sampean mikir ra duwe mergo rugi barang entek cara wektune sampean. Nah, ini bukan saya sombong ndak, biar sampean sadar kalau sudah merasa ulama itu harus tanggung jawab di depan Allah. Dan daripada saya berpikir sendiri itu saya tidak yakin benar, saya ikut berpikir ala Imam Sinten, Ghazali. Makanya dulu bapak saya itu ngijazahi saya begini. "Pak, kowe nak Fatihah kok niate mamang. Ya Allah, saya baca Fatihah, saya punya niat kayak niatnya Abdul Qadir Jilani. Saya baca Fatihah punya niat kayak niatnya Imam Ghazali." Ternyata Imam Ghazali itu juga meriang ngadepi Pangeran. "Ya Allah, saya Fatihah ini punya niat kayak niatnya Nabi Muhammad." Wah, ya curang. Jadi itu betul. Saya ini suka aku tua, aku sadar. Ternyata ijtihad dhewe yo berat. Mana bener Pak Khalil Bangkalan. Dia ini sangat pede, dibeli meriang. Ya karena orang mati, ini cerita nyata. Mbah Khalil orang mati, misalnya coba nak 20 tahun lagi SD sering mati misalnya. Mustafa mati, dulu kan Fuadin mati, ayo keselen toh kaya. Ya iya toh, 30 tahun tes, 10 tahun wis gentenan. Saya kan tak zia nili anaknya sunat, Mustafa nak mati lho mesti. Lah iya lho, ora usah wedi mati. Itu 10 tahun, 20 tahun nak amin rutene ra napa? Engko nek umur 70 iling kan, koncoku karek piro. Terus cerita putune, karek aku tok, Cung, karek mbah tok, liyane wis do napa? Mati. Ya itu Mbah Khalil Bangkalan itu nak ana murid-muridnya mati. Misalnya Mustafa mati, gak dino Fuadin kan keselen tuh. Jadi takziah. Ya mesti aku kesusu yo. Pokoknya nak takoki Pangeran, takoki malaikat Mungkar Nakir muni rombongane Mbah Khalil, iki ora usah jawab. Gitu. Mergo dia mau nalkin man rabbuka, man nabiyuka, wa ma dinuka. Kesuwen yo jadi. Daripada kesuwen itu wis pokoknya kandhani yo, nak takoki Mungkar Nakir ke rombongane Mbah Khalil. Kok misalnya nggone Fuadin, ya sing Mbah Khalil. Ya sing Sohibul Bait kan mangkel ya. Iya, karepe Mbah Khalil diundang tenan-tenan. Ya mau ngono tok. Nah, ternyata suatu saat kan kon jawab ketua rombongan tuh. Pikirannya wong akeh ya kejawab Mbah Khalil tuh. Ternyata Mbah Khalil pas di rumah ketemu kancane, habis kanca kan gak wani guyon, Den. "Jenengan kok pede, jenengan wani sangat bukan?" "Ya aku lah kan tadi ketua rombongan, aku jawab Nabi Muhammad." Aku lah yang tadi apa? Ketua rombongan. Ya, nak Mungkar Nakir kan Nabi Muhammad meriang dah. Mung kalah Abdul, kalah napa? Nah, itu disebut yauma nad'u kulla unasim bi imamihim. Jadi wong kabeh sampean dipanggil lu nganggo ketua rombongan. Kowe wong iso mus ketua ora iso abot. Ora level ora napa. Mulane wong kon maca selawat maksudnya ben tetep duwe ketua rombongan. Muga selawatan ditampa Nabi, dadi ana daftare. Ana napa? Sekali ra ditampa kan gak ana daftare.